Astina Maha Prabu Maha Prabu Duryudana dene keparengna ngandika Jaya Arya Werkudara tinanara sangga guru danyang turna oh ya aku sontel yangon bebek ilang kabeh Drasasana Drawagati Dirgempa Citra Citraksa Citraksi ayo marmo kowe ada tak awe cratak rakatake sing isine wektu dina iki supaya nderek gawe marang ya Kakang Gondel Pari werta-werti man werta jaba warti wonten Jawi Mas wonten barengan menika ingkang dawuh paman sengkunar medal nglatar mangan pan sengkuna medal jaba ya Dirsasana kula man lajeng kersanipun kados pundi man kowe supaya ngetut lakune putra seswane Kakang Gondel Paribaya titik kanggelan iki anggone mboyong kembang Wijaya Kusuma munggahing anak Prabu Bathara Kresna supaya tugur ana ing negara Ngastina wektu dina iki padha kasrane yuda saben-saben ana gawan mesti bakal merjaya marang wong tanah Jawa. Wiligine para Pandhawa, mongko wong Pandhawa niku antarane Ndarawati lan Ngamara tunggal dene. Wis manunggal cipta rasa mewah karsane, Man. Sing baku kowe iki manut. Nek mula bukane kowe ra manut, aku sing pelaporan marang anak Prabu Duryudana. Lah ngono to, sithik-sithik lapor, sithik-sithik lapor, wong golek nama wae. Kowe arep sembrono kae. Sing baku kowe gelem apa ora? Nek ora gelem mangkat dina iki cukup kowe ora usah melu rombongan Ngastina. Wah. Kakang Dursasana. Jan lha kok ya. Dene wajane sithik-sithik dipecat kowe pecat. Ya ora ngono, jalaran kowe wis nampa dawuh nampa blanja saka negara Ngastina. Pun kula nderek wektu diaja nganti aturna adoh cerak ana cerak dana Gendra Surapati seswane Kakang Del Pari lenggah mirsani man kula ingkang ngayati menika dados kesanipun para Kakang Kurawa. Sadikon tahu nyuwun pamit. Surat Jayabrat sasat priyanto padha maju wong Dwarawati. Ora gelem maju prasasat wong Dwarawati wadon kabeh.